Iki Indonesia ini memang jeblok to. Ono bahasa Indonesia namanya kok asmanya. Wis ora apa-apa. Ngono ya ora apa-apa, ngono ora bisa. Wis kok asmanya. Sejarah Isra dan Mi'raj ini sebenarnya satu tujuan yang sangat mulia ini ibu. Agar manusia bisa berbeda dengan antara manusia dan hayawan. Jadi menurut saya itu antara Isra Mi'raj niki demo-demo. Isra Mi'raj niki satu-satunya bulan sasi sing nangkono bisa membedakan antara ini hayawan dan antara ini manusia. Karena apa? Di dalam bulan Isra Mi'raj Allah mengisra dan mi'rajkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan disitulah manusia diwajibkan sholat lima waktu. Leres mboten? Tak kandhani ya. Sholat niki sakjane men iso kanggo mbedakake endi kuwi wedhus, endi kuwi menungso. Endi kuwi kethek, endi kuwi menungso. Tengok-tengok iki. Soalnya menurut saya antara manusia dan hewan ini nek ndelok sejarah kitab mantek, kitab apa bu? Mantek niku dimintai kata niki al insanu hayawanun natek, menungso kuwi sakjane meh padha karo kewan ning mung sing bisa guyu. Bisa apa yu? Saniki bayangane ngene. Menungso karo kethek ki sakjane meh padha. Kethek doyan gedhak, menungso nggih remen. Padha to? Kethek doyan kacang, menungso ya gelem dahar kacang. Jo kethek kuwi nek kumpul karo kancane seneng tetan, menungso ya kadang seneng tetan. Ning sakjane ngalih kethek. Ora hehehe. Sebab ngeten ya, jujur ya, kethek kuwi nek gek metane kancane kuwi khusuk ora karo gelem-gelem. Ana. Kula wong ngurung tau weruh ana kethek petan karo gelem kancane. Ojo meneh persis. Ning nek menungso kan mboten, kita mboten. Napa melik ibu-ibu cebul. Cebul kita. Niki karo netane kancane wis ora lewek le gelendeng tanggane tak kandhani apa halinge nang iki jare dari saka Jakarta lha kecet meteng ha ana apa ora ana apa ora nek kethek kuwi rasane iri karo kancane kuwi setitik nek menungso kathah sanget leres mboten contone kethek niku ora tau iri karo kancane mung rebutan nek menungso mboten. Kancane nganggo gelang, atine melang-melang, ana apa ora? Nek sing nganggo gelang anggere setiap selaparan mung kukar-kukur wae ana apa ora? Lah ya kok arep udane ketoke yo. Jan kok klimbang-klimbang ngono ana. Niku nek mendung. Leres apa leres? Kandane tuku parabola pasan tarabola mumet yo tuku paramek ana apa ora? Tanggane ngedungke pit montor. Mumpet pikirannya hari bujuni damuk kayak gelok tangganya yang begitu motor aku sampai ngono di kapok kapok ngono mana ini namanya. Maka tengerikilah mau manusia bisa berbeda dengan hayawan tapi dengan syarat menungso kue mau istiqomah gelem nindakake sholat lima waktu yes lo saran-saran iki ana udan kita karo noto suasana iki agar pengajian itu klimbang-klimbang mas juk wis medun udan ini itu lah kadang kurang menghati aki karo kiai ini gila mulai rumah sana kiai ini karo udan kalah ya udah bilang udan itu kiai ini ngerti lah yang pertama pulang saya ini jadi selawatan di sini sallu ala nabi Muhammad moga-moga udan ini udan karo amin Allahumma. Ya Rasulullah,
diiringi dengan hujan rintik-rintik. Selamun alim ya Rofi Asam miwada raji. Kali patos gen, patos gen yang gue tentukan. Antanda yaji rata lalami ya uhai lalkir niwalga Yes, ya Allah subhanahu wa ta'ala dawuh karo Kanjeng Nabi, Rasulullah bersama umatnya yang iman kepada Allah dan Rasulnya
supaya nindakake salat gangsal wetal terus wa minal lain fada'ajat bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Samping lima waktu di antara lani isya, subuh, luhur, asar, maghrib nambahi supaya diwidati wong Islam timut-timut. Malam hari juga ada yang dinamakan sholat tahajud. Leres? Bertahajudlah dirimu kepada Allah agar menjadi sebuah ibadah tambahan dan agar kalian-kalian semua diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nuwun sewu, ibu-ibu sak mene kae iki nek bengi do wungu napa mboten? Bagus. Juk lebar wungu teng pundi? Kamar mandi. Lebare napa? Pipis. Bar pipis apa? Oh, ora cekok bareng kok. Kasus bener. Neng sing paling utama di antara ibadah-ibadah lain mboten-mboten sanes salat lima waktu. Mula nyuwun sewu, Bu. Nek pancen diri ngaku menungso, iki tiba-tiba esok wayahe sejam papat punjul setengah lima mepet ngasih setengah enam ana diarani salat subuh. Terus nek wong tangi turu yo agamane Islam, timut-timut agamane Islam. Selain Islam kula mboten ajeng rembug. Oh niku mun kepercayaan kiambak-kiambak. Lah ngoten to? Nek ana wong urip nang alam dunya, yo ora mundur syar'i, agamane yo Islam, tangi turu kok langsung luru sego wadang. Kuwi sakjane yo ora patek beda nek karo titik. Terus mboten. Kapan wis tau loh kalau kono pitik jago tangi turu langsung subuhan di sini sama lo. Agamane yo Islam, bener-bener. Ya orang ngudur sari, arep mapan turu kok ora gelem raup, ora wudu, ora sholat isak bisa. Kuwi berarti sakjane yo ora ono bedane karo monyet. Leres mboten? Wis tau roh, ketek arep turu isakan bisa. Kok deleng-eleng ya, Yu? So, engkau bengi, nek bojone saman kon isakan kok angel. Bener? Ju arep jejeri jenengan, apa nek arep ngeloni jenengan? Jenengan ngomong, heis mas, aku tak mau dikeloni kerang. Wah, si langsung, gila wadih. Jadi men ono bedane itu antara ketek karo menungso, nek menungso kuwi duwe kewajiban ibadah sholat lima waktu, nek kewan niki pancen boten. Leres napa boten? Berarti nek ana wong tangi turu kok langsung luru panganan, langsung ceker-ceker luru gawean, ora beda karo pi. Sama sing ngomong lho. Leres napa boten? Ana wong arep turu ra gelem salat ya padha wae, ora beda karo wedhus sing tak kandhani. Mula saking pentinge salat teng mriki iki dipun aturake, sakjane sapa wonge ninggal salat lima wektu, sak wektu wae tanpa mundur secara syar'i. Timut-timut. Niki janjane upama jenengan diweruhi siksane, wis ora urip awak dhewe. Ngeri nama betul ini ganjaran ya fantastis. Sholat subuh jamaah kuwi ganjaran ini luwe apik katimbang dunya sak isine. Allahumma yang krono menung soyoyu ganjaran kuwi ora ke on. Leres betul? Leres betul? Subuh nalika ana undang-undang itu ini sulandu khairan minan iki maknane apa? Salat kuwi luwih apik katimbang turu. Ning sing turu ya tetep turu. Nggih napa mboten? Kemul pancal meneh. Niki lek darange kula mriku. Nek mriki ya luwih parah apa mawon. Iki nek daerah Cirebon mriki mboten insyaallah begitu. Sulandu khairu minan naum.
semangat untuk berjamaah. Allahumma pani griku mari masjid grutu masih berutak leres sandali niki demo-demo dulu sholat subuh jamaah niku ganjarannya lu hape kadingan dunia sakit sini emon dene diiming-iming koyong ini wae kabunan Gunung Jeblok gini apa Jawa Timur dereng damu gini apa Semeru Jeblok yuk susah Magelang dia ngelaki Magelang Jogja terusan daerah Boyolali dibuka karo Merapi pada tahun 2010 emutan ngeri nek karo ngono kae jajal kepi oh mak giwa arep diu woi barek grupo sebuang tempuran dilati woi mak giwa aku sebuang aya ngono ya dilo teling-eling daripada awak dhewe ngasih dibuka karo alam koyo ngono yuk bareng-bareng donga diutamakake amin Allahumma eling-eling kita sore padha ngaji cocok ya nyuwun marang Allah kang maha suci leres ibu nggih ringa wengi aja lali padha ndonga supaya ne urip iki samulya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina leres nggih. Rojab, lebar rojab, rojab Sya'ban. Sya'ban niku nek wong Jawa le ngarani wulan ruwah. Leres. Mula nang wulan ruwah kuwi kathah mriko-mriki do nganakake sing diarani sadrangan. Iki aku mboten. Cek karo pengajian ora? Kok ora ngundang kok mboten.
apa lemongan tok tok mung do ngumpul tahlilan juk dahar-dahar. Kowe jenengane ora pengajian madang geden. Bu. Wulan Sya'ban, ruwah. Kenang apa wong Jawa ngarani ruwah? Ruwah iku asline kondo eling karo arwah. Mula arane pengajian Birrul Walidain ora ana liya awak dhewe kon eling karo arwahe. Krono dhewe urip niki kabeh nenggoni warisane wong tuwa. Gitu mboten? Iki jujur-jujuran. Aja do ngakusi, aja do bohong. Nek tak delok wong lanang-lanang kae sak mono kae. Nitik batuk do meling-meling kaya ngono kae. Gitu? Wong niku anggere bat ketune menceng batuke meling-meling. Niki biasanya duwe Tegal, duwe Sawah iku modele warisan. Terus mboten? Ayo jujur. Jenengan barang Bu, jenengan gadah Tegal Sawah niku lak tetep warisan to. Temenan kula ora patek percaya nek mulai itu Mbah Jil lak percaya kok. Duwe dari Hong Kong kok. Temenan jujur nggih. Umah-umah niki dalem-dalem niki, wah niku ana sing tebar bangun anyar barang niku 0.000 nggih. Nek upama salah ya kula jangan aku. Niki nek tak delok pekarangane mau pekarang waris. Leres banget. Pekarangane ya wah. Iki sing kudu lesson barang iki pekarangane warisan kita. Iki nemu mboten. Ora kelakon itu cukup dhewe. Maksud kula ngeten. Wong awak dhewe iki nenggoni Tegal Sawah. Nenggoni pekarangan warisan. Mbok yo ayo bareng-bareng Birrul Walidain. Leres kok mboten. Cocok apa cocok? Mula wau nalika Birrul Walidain wonten niku Bu arep ngaji ngene iki ra ketang 10.000, 5.000 nggawa saku, paham? Nyemplungke nang kotak diniatono. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaten? Ya Allah Gusti, kula badhe nyemplungke teng kotak, nek ana ganjarane tak wehi keluarga utawa roh sing sampun suwan nang ngarsane Allah. Cocok apa cocok? Sing apa sing? Niki dugi paham apa paham utawa jenengan dari pengajian mriki dari haul termasuk niki ya padha wae dugi dumane jenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala luwe ape kemis sore kala-kala yu kuburane wong tuwa tiliki cok tiliki napa mboten kadang lucune ngaten lho nek Tegal Sawah mono le miliki yo ingklik. Intip ku esok sore intip. Nenek kuburane wong tua kadang ora tau tilai. Ana ora? Wong ya teko. Sik kudune apa kudune? Ketoke putih. Lambene putih. Seragam. Jajar kiai ne. Endang pisan. Iki temen. Mula kula lek cak matur gagakan ngene ngene. Ngene lho Bu. Roh niki lak mboten sedo. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qa'u lahu sajidin. Temen-temen. Tatkala Allah sudah menyempurnakan jasad punang cabang bayi lalu Allah meniupkan roh ciptaan Allah ke dalam jasad punang cabang bayi. Jadi asline sing sedo niki ora kok ruwe. Paham Bu? Roh niki ora ana roh sedo mung pindah dari alam yang satu ke alam yang lain. Alam roh pindah nang alam kandungan bersama ponang jaban bayi. Berapa lama roh bersama ponang jaban bayi di alam kandungan? Roto-roto 9 bulan lebih 10 hari ya cokono bayi lahir umur 7 bulan saka kandungan ngoten mboten kuwi jenengane bayi premium prema apa pretalent tenjang sisan oh iya bener kaya tukang sisan pretalent ya toh itu harus setrum lambine kok wis lah men tambah jojor prematur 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 tapi rata-rata tetap 9 bulan lebih 10 hari. Lah di sini Pak, iki wong lanang-lanang. Nek ngengeti dengan adanya kehamilan ngoten niku, mula wong lanang-lanang ya aja cocok maido karo wong wadon. Sebab wong wadon niku gaweane ya mung iri-iri, ngene mboten Bu?
semangat gue. Nih tenang, umbah-umbah, asa-asa, resik-resik apa? Omah, gini boten, ulah-ulah, ngeter ke anak sekolah, sore arep ngaso mah gejah, bengiar turu gugah kon lumah, gue kudu kon ubah-ubah, nek ora ubah lek meniko debok, gejah. Debok lek meniko debok, bosok. Ambulane iki kok matur blak-blakan. Eh wong lanang-lanang ya cocok karo iki karo wadon. Terus boten? Cocok ya yo. Nalika hamil iki wis gawean dhewe, sak gawean. Nalika hamil 9 bulan, wah, weteng lutur miring karo tetel. Gini boten? Lutur ngatang-ngatang kok ketindian salon. Jujur iki lho. Lutur mengkurep kaya timbang. Ora wong lanang-lanang. Nek duwe bojo sing gek hamil, tolong Pak, ambene digrong tengah. Ini sambung mengkuat. Ini teman-teman. Laruh dengan ponang jabang bayi melalui proses. Niki. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum lata'lamuna say'a waja'ala lakumus sama wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala ngedal kekunan jabang bayi sekok gua gargo seorang wanita imut-imut Allahu ahrojakum min butuni ummahatikum sekok wateng ibu ni awal jiwi latak lamuna syai'ah ora iso opo-opo, ora ngerti opo-opo lingku pengwis ono, meripat ono, ati ono supaya syukur nang ngerasani Gusti. Lalu kunan jabangnya bersama roh niki lahir teng donya niki dadi awake dhewe. Temuk-temuk. Lah mengko sawise dhewe niki urip mbuh setahun, rong taun, tekan 10 taun, 100 taun meneh mesti bakal ana sing sedo. Leres mboten? Wong mati niki mboten urut lho ya. Ane urut mulu kula rada mentereng bener iki. Wong nom kok. Mesti nek urut kan sing sepuh-sepuh riyen ya. Sing aja do merem-merem nika. Sing aja do goreng ngene iki karo. Nah, ini biasanya telung dino meneh biasanya. Nah, ngeri. Masih sepuh-sepuhnya dintaknya perl-perl-perl-perl, kotor-kotor, entak sumpah wakabah, kotor-kotor meneh, entaknya tetep-tetep-tetep, penyanyi ini keset-keset-keset. Kayak wain ruamung, ramang, kayak saya pun keset. Nah, ini kulos yang terakhir, jengkul, si gotong, sopoy. Ya, penteng. Ngegrek, ya, ngegrek. Menjalin ini. Ya, per sedo niki antara perpisahan roh dengan jasad itu diarani sedo. Paham apa itu? Jasad gosok nang jeron bumi roh suan nang ngarso ilahi timut-timut mula asli nih roh niki boten sedo sak niki manggon nang alam barzah timut-timut alam barzah ngeten alam yang menunggu alam yang untuk dituntut menunggu datangnya alam yang terakhir diarani alam akhirat. Lah kapan alam akhirat tiba? Sak mengko sak sampune pun adanya kiamat kubur. Kiamat sing entek-entekan gek wae menungso mlebu nang alam bar. Alam akhir, alam akhirat. Mula dene temut, wis mengko anggere pengajian nang dinggon diniatono tahlil ngirim arwah-arwahe kaya wau nika kok lak dari tak umumake mau dari tak umumake ning panitia wis langsung mengambil sikap ya kurang koordinasinya gajal iki raketan loro beseke diubengke meneh kok menawa mau ana sing durung ngisi lha ngoten to leres iku nggih kula ya tak nderek ngisi supaya nek arwah kula Mbah baik kula ku ya oleh ganjaran. Nah ngoten to. Wis tak siapake yo anggere ngene wis tak siapake kula niku. Sanu dhuwit padha mawon, paham nggih? Ning gale niki selawatan. Jajan rak ketang loro meneh loro. Mbok menawa ginono sing mau rung isi lah. Kuto mau gur isi 2000 kok saiki niki ana 10000. Ha nyebok yo meneh ra apa-apa yo. Temenen diniatono weh no ganjarane kanggo arwah-arwah jenengan. Nah, karo tak lagune menunggu dadi sinambi dangdutan sinabi ngiring rezeki ini Allah
ganjarane Allah sing diwehke nampun arwah-arwah jenengan kabeh. Ngoten nggih. Sing ngomong ngisi wis ora apa-apa. Nek kula lakmu dereng di nganu kula makili kanca-kanca niki dereng. Ya wonten mriki kanca-kanca liwat kula. Sekian lama aku menunggu. Lah, ngene ganti sama video. Untuk kedatanganmu. Sorry yuk, ya ikut mangewu padahal dia tipis loh. Kok mobil ratusan juta kok ini. Bukankah engkau duit, ini nanti tau gitu. Telah berjanji. Rokoknya ya panitia kok ramu kok ake kok ya belum diri. Untuk datang ke sini. Kedatanganmu ku tunggu tahlilan lah sedekahmu ku rindu tek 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 Aku
gini nih ayo ya recep dokon eling karo sholat limang waktu ini ruah do eling karo arwai lah daripada ora rampung masih ketengah lima mengku ke soren sing nomor turun nih wulan nopo puasa atau wulan Roma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alalladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, yang tidak iman tidak hai. Nah, ngapa ada orang iman dia? Coba lu sendiri sih iman, paham lah. Menang sih dia sih iman. Harpo jagung jajar dia nenek orang iman orang dia iman lah dia. Imun, betul? Imun. Hai orang-orang yang beriman, dirikanlah berpuasa sebagaimana orang-orang sebelummu telah mendirikan puasa tersebut. La'allakum tattaqun, agar kalian semua menjadi orang-orang yang takwa. Eling-eling bu, takwa itu maknanya simple. Nindake perintai Allah, nebihi larangane Gusti Allah. Nah, ini kita dilakukan yang lain. Nindake perintai Allah, nebihi larangane Gusti Allah. Itu ragamwa. Di antara makna takwa yang lain, takwa itu maknanya nerima. Paham lho tadi? Karena menungso tentang alam dunia ini tidak mirna-mirna beda-beda. Gitu kan? Ada yang sugih, ada yang miskin, ada yang melarat. Terus betul? Lalu pancen jawa yang jadi wong sing takwa nangarjani Allah, sing sugih kudunya tambah syukuri karo Gusti Allah. Paham? Sing miskin muka-muka paringono sa. Nah, leres apa leres? Nuwun sewu bu, wong urip nang alam dunya niki ana miskin ana sugih niku sakjane men kagem keseimbangan. Upama sedulur kula sora nalan niku kok sugih kabeh. Tak kira malah dhewe niku payah niku. Upama toh masuk angin cepet mati niku. Ora hehehe. Aku piye arep yo sing tukang kerik ora ono wis. Mosok kare nggon bos kok. Pak bos mbok kula dikeneriki awake ora gelem kok. Gini mboten? Sing macul sapa? Sing buruh ngamet kambil sapa? Wong wis sugih mesti megah ngamet gedhan. Gini mboten? Wajar wis sugih begitu kabeh kon macul ora gelem. Heh? Arep maneni pari wis kangelang, arep njaluk kuwi angsane wong gelem kuwi. Mula ana ni wong sugih lan rarat iku sakjane kanggo keseimbangan. Paham mboten? Niki estu. Mboten. Mula sok wonten nika pujane sugih lan rarat mas iku cobaan lho kae. Waduh muni. Paringin larat, aku rapopo. Paringin larat rapopo, sing penting sehat, sing penting selamat, sing penting cukup. Leres apa ini? Bukada ngono, sing penting joget tuh gak sih. Sing penting joget, anaknya jalur duit, nanti duit tinggal joget. Anaknya jalur sanggup mak, jalur sanggup nih mak, ke sekolah tinggal joget. Edan ini matikan ini burung liwet tinggal joget enten dia langsung lanang lanang ini dobrol ini burung edan tekan kok wah masih penting joget adalah babi ya masa aja itu lu joget harap atus joget harap liwet joget ya sih pentingnya selamat sih penting sih sehat lalu sebetulnya cukup wongnya paling penting cukup nih gajar tak amati ya wong gue nak cukup kepenak tanggane adol tegal saman bayari bila duitnya cukup kepenak tau gede Brahman kepengen jaro haji daftar bila lah selama juta duitnya cukup
Cukup, 1 juta kan kurang sak kursi. Leres mboten? Cukup. Ana wong zaman gak kepengin tuku mobil duitnya cukup. Cukup, paling ini cukup, cukup sehat, muka-muka paling ono selamat dunia akhirat. Allahumma mula timut-timut melarat sugih wis tinakdir saka ngarsane Gusti Allah. Nek pancen ditakdir sugih niki awak dhewe nyambut gawe kurangane apa? Esuk bali sore, sore bali esuk. Niki omong sakmono wae. Nggih napa men? Ana wong sing ora nyambut gawe ning yo diparingi cukup yo pirang, pirang. Ning aja lali tetep nyambut gawe ngibadah syukur karo Gusti Allah. Mula anane Ramadan niki lak didik. Wong padha poso. Gitu? Wong poso nang bulan suci Ramadan niku sakjane sing wong sugih ki men ngrasakake. Oh, berarti wong ngelih ki kaya ngene. Niki lho. Oh, berarti wong nek kekurangan mangan ki kaya ngene men ngrasakake iki lho. Mula Allah wajibke poso sebulan penuh di dalam bulan suci Ramadan. Mangkoma Ramadanan imanan wahtisaran ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sing sapa wonge di dalam bulan suci Ramadan nindakake ibadah awan nyambut gawe bengi ibadah awan poso bengi tarawih, maka janji Allah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dosane dinapura dening Gusti Allah. Dening aling iki Bu, mula poso esuk nek tekan bulan suci Ramadan, kadang poso ya ngarep poso tengah wis ora. Umure tutup meneh, kayane poso kenjang ora ana perjuangan poso kenjang. Malah bareng Ramadan dadi barongan. Nang sawangan kono, sikile gantung keton awake ora teko, ora keton. Kaya barongan to. Sepuluh awak yang ada bakso, sultan foto karena orang ada niku mau ya teka ya ya anak eh lemur muka yang ngomong eh poso sertak foto, sultan foto busa bakso, nyayam nyayam eling-eling ini sudah poso sapa wong sing ora poso bakal kena siksa ning Allah Subhanahu wa taala. Ning nalika jenengan boten mundur nek wong wadon nek kedatang bulan kena ora poso ning tetep ngarani. Paham ibu ya? Paham ya? Diadani loh sepanjang kualat kebanyakan ya sepinggi sisasi surah kuat diadani lantas nama boten nek sholat boten nek sholat itu rosoh rosoh kemurahan ini nek poso kok Ramadan dilalah jenis jatang bulan jatang bulan ke ya jatang bulan lah sembulut sembulut lah merujuk gitu. Ini masuk, mau sama yang kayak ngaku datang bulan kafe, bulan jir. Nah, ini kok kayak ngopo. Sejep, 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 kenger. Mantel ke, sejep, sejep, kenger. Kalau balik ke orang batal, tetap kewajiban poso Roma. Disiapkan poso Ramadan, putrane sing umur 9 tahun, di bulan, diwarai, kon podo poso. Ngapain bu? Sebab nek awet cilik ora diwarai poso, kok tekane gedhe kan poso angel, contone iki lumune. Madang iki ayah apa berenggak. Entar ora apa. Oh, bar Ramadan iki genawa digiyuk-giyuk wis to. Menan, mengle poso, ngene iki Bu ya. Ramadan awan poso bengi traweh. Lah masalah traweh iki yo werna-werna. Ana sing 20, ana sing 11, wis pokoke sing rukun. Yo nek kaya awak iki teko nglakoni sing akeh. Ngoten nggih. Kowe mau menawa besok sing ditompo ke sing 20 kan kepenak. Iki lho kan, iki wis sah. Kan nek sing ditompo ke sing 11 ya ora apa-apa. Dadi ki duwe tu rahan gak ngono to. Lah nek mau sing ditompo 20 sing ora ngono di. Payah mesti ngono to. Ora dileng-eling. Ning sing rukun sakarep ora apa-apa wong niku. Mung perkara sun. Nah, paham? Cocok? Sip, muga-muga dipun paring otak kula sing Allah taala. Allahumma. Yo. Sugih lan melarat mas iku cobaan iku cobaan.